Jadi dari istimalnya kalimat, juga settingnya, juga siakul kalam menunjukkan bahwa Toha dan Yasin maknanya adalah ya Muhammad, no? Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum matlan ashabal qaryah. Idh ja'ahal mursalun. Idh arsalna ilaihi mutnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Wadrib lan gawe contoh sira atau gawe iktibar sira, gawe apa pelajaran sira lagu maring ahli Makkah atau lagu maring kaum sira. Masalan ing siji perbandingan, siji percontohan. Wadrib lan gawe sira lagu maring kaumika ya Muhammad ning kaum masalan ing siji nasihat atau siji apa siji contoh. Ai ij'al tegese gawe sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah masalan ing siji contoh. Utai dawa masalan maf'ulun awalun dadi maf'ul sing pertama. Ashabal qaryati kowe gawe contoh ing penduduk desa maf'ulun sanene lafat ashab iku dadi maf'ul sing kedua. Antokia ta tegese kampung Antokia. Ifda ing dalem nalikane teka ha ing Qaryah. Uti dawuh ifja ila akhirih maring akhire dawuh iku badal istimal, ini badal istimal. Badal sing mengku sangka kata kuli min ashabil qaryati saking isi ashabil qaryah. Ashabul qaryah ceritane piye dibadali ifja ahal mursalun. Nalikane teka ha ing ashabul qaryah sapa al mursalun pira-pira wong kang den tugasi. Ai rusulu Isa tegese utusan-utusane Nabi Isa. Id arsalna nalikane nakbir ngutus ingsun ilaihim maring Qaryah atau ashabil Qaryah isnaini ing wong loro fakadzabu mongko mendustakan sapa para ashabul Qaryah huma ing isnaini. Jadi aku kirim utusan wong loro kemudian mereka dustakan ila akhiri tumeka marang akhire dawuh iku badalu id dadi badal id al-ula sing pertama. Ketika dua delegasi gak cukup dan didustakan, dibohongno fa'azzazna. Mongko ngukuhno ingsun, memperkuat ingsun bitakhfifi lan takhfif fa'azzazna wa tasdidi lan tasdid fa'azzazna. Kawaina tegese nguwatno kita al-isnaini ing loro. Tak kuwatno bisa lisen kelawan utusan sing ketiga. Faqalu mongko padha ngucap sapa rusul ngucape inna ilaikum mursalun. Inna sak temene kita ilaikum maring sira kabeh mursaluna den tugasno kabeh. Diutus maknane ditugasno. Qalu padha ngucap sapa ashabul qaryah. Oh ini ngajine santai-santai mawon. Mergo surat paling populer. Salam meyakini Yasin sunat atau meyakini bid'ah nak rapal dadi enak. Kan bid'ah gak perlu dihafal loh. Jadi nak kowe kan meyakini napa? Sunat. Nah, meyakini sunat kudu paham. Nah nak ora paham aduk meyakini napa? Bid'ah. Jadi nak rapal di alasan kan bid'ah. Ya paling padha ora bener e. Sing seneng ra paham, sing bid'ahno gak apal. Ya padha ora bener e. Qalu padha ngucap sapa ashabul qaryah. Ngucape ma antum ora ana te sira kabeh wila basyarun kecuali ya muk manusa misluna sepadane kita. Wa ma anzalar rahman. Lan ora nurono sapa Allah sing Rahman min sain saking wahyu apa wae utawa kebenaran apa wae. In antum ora ana te sira kabeh ma antum la takdzibuna kecuali goroh kabeh. Qalu padha ngucap sapa rusul. Aja salah rujuk. Rabbuna te pangeran kita ya alamu pirsa sapa Rabbuna. Utai dawuh Rabbuna ku jare lumaku majral qasami kaya mlakune qasam. Mane fungsine padha mek qasam. Wazida lan den tambahno patak kiduna kitibi lan dawuh Rabbuna ya alam. Wa bilami lan klan lam. Lam teng lamur salun iki.
nggih sak yektine kados innal insana lafi khusrin la sing boten la nafi boten apa la pendek lafi khusrin sing lane niku lamur salun niku jenenge napa la takkid napa la takkid wa zidalan den tambah napa atakidu takkid bi iklan dawuh rabbuna ya alam wa bilam milan kelawan lam tengene lamur salun niku kados lafi khusrin alama ing atase perkara qablahu kang sedurunge iki dawuh mergo li ziyadatil ingkari krana tambahe oleh ora percayane wong kafir ditambahi utusan ngendikan inna ilaikum lamur salun inna yus taukid saat temene kita ilaikum maring sira kabeh lamur salun nek dene den tugasi kabeh wa ma'alena lan ora ana iku dhewe kita ilal balahu kecuali penyampai al-mubinu kang jelas at-tablighu tegese nyampeno al-bayinu kang jelas az-zahiru kang zahir bil adillati iklan perkara dalil al-wadihati kang jelas wa ya ta'ala dilatul wadihai ibrahul akmahi marekno wong picek wal abrosi lan wong penyakit baros judam ya penyakit sing wong terus merotoli warnanya rubah kemudian dadi merotoli wal maridi lan marekno wong loro wa ihya'il mayyiti lan kaya dene nguripno mayit kalu padha ngucap sapa ahlul qaryah atau ashabul qaryah inna sak temene kita tato yarna iku nampa elek kita soe tato yarna nampa elek kita tasa amna tegese dadi elek kita mana nasib kita ora apik bikum sebab sira kabeh gara-gara ana kowe dadi nasib kita ndak lebih baik ling kita ilmatori misale krana putuse udan ana sing kita bisa babi kan sebab sira kabeh la illam tantahu lamun ora mendo sira kabeh utahe la mukosamin lam kosam lam sing nganggo tauti ahlil kosam dari kata wallahi la illam tantahu kowe nek ora leren sangka dakwah lanar juman yektine bakal ngrajam ingsun kum ing sira kabeh bil hijarati lan watu terus riyen para dai iku diancam watu saiki paling sangune kurang dadi enteng lah dadi kena kecamen niku bangkune no riyen niku nak dakwah niku diancam watu saiki paling kurang sangu ngono cek ngeluh innalillahi wa inna ilaihi rajiun wala yamassan nalan bakal nyentuh utawa cara ki kono gepok kum ing sira kabeh minasa ing kita apa azabun siksa alimun kang larakno dan kamu kalau terus-terusan dakwah pasti mendapatkan siksa dari kita ancamane kaum ngoten muklimun sing kang larakno kalau padha jawab sapa al mursalun ya pokoke kan sampeyan sapal kabeh tak anggap apal yasin niki pokoke karek ngapal maknane kok bar apal maknane lagi nampa kramate kudu iso awas bener qalu padha ngucap sapa al-mursalun dawuh sapa al-mursalun ta'irukum utawi ngrasa elek sira kabeh utawa nasib elek sira kabeh utawi sukmukum tegese nasib elek sira kabeh iku ma'akum ya mergo mbok gawa kowe kabeh kamu bernasib buruk itu karena ada penyakit yang ada pada diri kalian ora salahku dari rusul-rusul itu kowe de keburukan itu ya karena diri kalian bukan karena saya sebab bikufrikum lan kekafiran sira kabeh aing dzukirtum utai dau ainu hamzatu istifham hamzah istifham takholatkan manjing apa hamzah istifham ala ing atase in asar tiati kang basa syarat fi hamzatiha kang ikut wa fi hamzatiha lan iku tetep ing dalam hamzah ain at-tahqiq wa tahqiq kados kare kita ain wa tasil lan tasil wa idkhalu alifan lan ngabono alif benaha ing dalam antarane hamzah bi wajh lan wajah lorone idkhal antarane tahqiq lan tasil wa binal ukhra antarane hamzah sing liya aing zikirtu umpama gelem den elingno sira kabeh iku tambah apik sakjane kowe iku waras nak gelem dielingno itum tegese den nasihati sira kabeh wa khuftum lan den wedekno sira kabeh wa jawab syarti utawi jawab syarat iku mahdhufun den buang tato yartum kena dielingno malah berkhayal sing macem-macem wa kafartum lan dadi kufur sira kabeh wa iki ku mahalul istifhami panggonane istifham wal murad utawi kang den kersakno biklan iki atau bihu melehno cara bahasa Indonesia niku menegur secara keras utawa be bal antum balik te sira kabeh kaum musrifuna kang berlebihan sira kabeh mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al hadda ing batas wong kabeh dianggap ngliwati batas bisirkikum sebab syirik sira kabeh nglakoni syirik ku menyekutukan Tuhan menganggap yang lain itu setingkat Tuhan itu jenis syirik wajah alan taqwa min aqsal madinati sanging ujung kota sapa rajulun wong lanang
Wa tirajul Habib An-Najjar iku jenenge Habib An-Najjar. Karena ana sapa Al Habib iku kat amanah teman-teman iman sapa Habib birusul iklan rusul. Wa manziluhu te panggonane Habib ku bi aksal baladi ana ujung daerah, ujung kota. Oleh tumeka yas'a halim melayu sapa rajul. Yastaddu tegese banget sapa rajul apane aduan melayune. Macane ampun aduan banget. Dadi nek aduan musuh, nek aduan melayu napa? Banter. Lama sami asmangsane krungu sapa Habib An-Najjar bitakdibil qaumi lan oleh gorono kaum ar-rusul ing propro utusan. Ketika umatnya itu mendustakan para rasul, si Habib An-Najjar tadi lari ngandani para kaume, ya qaumi he kaum ingsun. Ittabi'u anuta sira kabeh al-mursalina ing pira-pira wong sing ditugasno. Ittabi'u anuta sira kabeh takkidunil awal, tidhawu ittabi'u iku anut naukiti sewu sing awal. Ya ukuran rusul, orang yang layak mengatasnamakan utusan Allah, seorang lagi, orang yang layak merasa utusannya Allah. Iku ukurane ittabi'u man la yasalukum ajrun. Anuta sira kabeh man ing wong la yasalu kang ora njaluk sapa man kum sira kabeh, ora njaluk ajrun ing imbalan. Ala risalati ing atase katugasnane man. Jadi al-mursalin itu ukurannya gampang. Orang yang ketika dakwah tidak minta nopo imbalan. Terus kedua, wahum halete wong akeh muhtaduna yo untuk petunjuk. Kula ikhlas tapi goblok ya padha wae. Dadi ya ikhlas ya tidak goblok. Artinya muhtadun orang yang apa? Tercerahkan atau mendapat apa? Petunjuk. Memang ngendikan halal haram untuk panduane pangeran. Fakila moko didhawono lagu maring Habib An-Najjar, anta ala dinihim uta ana ta sira wa ala dinihim ing atase agama para rasul. Faqala moko dawuh sapa Habib An-Najjar wa mal yala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Wa ma ta apa kuli kedue ingsun la a'budu ora nyembah ingsun alladzi ing zat fatara ingkang ngatur sapa ladine ingsun khalaqat sing gawe sapa ladine ingsun. Elamane ategese ora ana penghalang mujud di kedue ingsun min ibadati sange nyembah zat sing gawe ingsun. Al mujudi kang wujud apa muktadiha apa barang sing ndorong ning gone ibadah. Lawa antum te sira kabeh kadhalika iku normale kaya mengkono-mengkono kabeh. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turjauna den balekna sira kabeh badal mauti sakwise mati. Fa yujazikum mongko males sapa Allah kuming sira kabeh bi kufrikum kelawan kekafiran sira kabeh. Iki surat Yasin niku surat terkenal tapi sembuh niki sing oleh ngartekno. Begini nggih kula terangno sing umum mawon. Sing umum maknane boten khusus. Khusus sing maknane boten umum. Pertama dimulai dari Yasin. Saya berkali-kali ngomong Yasin itu mufassir itu ada yang cari aman. Cari aman itu pokoknya sing gak resiko. Ngendikane biasanya Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Gampangane muni wallahu napa? Alam. Karena awailu suwar kados Yasin, Hamim, Qaf itu termasuk asrarul Quran, sesuatu yang dianggap rahasiane napa? Rahasiane Allah atau rahasiane Quran. Tapi itu mufassir yang cari awal, cari aman. Tapi saya berkali-kali ngematur sebetulnya ada solusinya yaitu istiqmal. Berkali-kali kita kalau baca tiba napa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jadi antara disiplin ikhtiyat, saya ulang lagi ya, antara disiplin ikhtiyat kehati-hatian itu tidak bisa menafikan istiqmalul ulama, penggunaan apa? Ulama. Ulama menggunakan yasin untuk Rasulullah, sehingga settingnya berarti begini, Yasin ya Muhammad ya, saya ulang lagi, Yasin ya Muhammad demi Quran yang bijak, innaka ya Muhammad laminal mursalin. Jadi secara istiqmal itu sudah sambung, Muhammad kamu sungguh termasuk orang yang menjadi rasul. Normal betul. Normal sama dengan Toha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Toha ya Muhammad saya tidak menurunkan Quran ke kamu litasqa supaya kamu celaka. Jadi dari istiqmalnya kalimat juga settingnya juga siakul kalam menunjukkan bahwa Toha dan Yasin maknanya adalah ya Muhammad, Muhammad. Kemudian karena ini tidak ada kepastian secara sanad,
juga ulama ingin Quran tetap ada mutasyabihat yang tahu hanya Allah. Kemudian tetap banyak ulama yang ngambil jalur ikhtiyat menafsirin apa? Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Makanya kalau matur ikhtiyat jangan merubah istiqmal, istiqmal juga jangan merubah apa? Ikhtiyat. Sehingga kita tetap saja apa? Muni sholatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Terus mazhab ketiga begini cara berpikir. Jadi muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf. Itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu, seorang lagi ya. Muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf. Itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu, maka tahu maknanya. Tahu maknanya itu ngerti sing dikarepno, senajan to ora roh detaile. Misalnya kita dalam bahasa Indonesia sering ngomong gini, kemudian mubalek tadi atau Pak Guru menerangkan A, B, C, D. A sampai Z. Kita tahu A sampai Z itu enggak ada maknanya. Kalimat A sampai Z itu enggak tahu maknanya. Tapi kita tahu bahwa yang cerita tadi mau ngomong bahwa sang mubalek tadi menceritakan detail. Apa? Detail. Jadi misalnya saya tadi dilapori seorang suami istri yang konflik dengan istrinya. Dia ngomong buruknya istrinya A sampai Z. Maknanya apa? Cerita buruknya istrinya detail. Meskipun A sampai Z itu satu potongan huruf yang tidak ada maknanya. Ya seperti itu kira-kira Yasin, Hamim, Ain, Sin, Qaf. Jadi kira-kira inilah Quran. Itu dugaan ulama. Lah kepentingannya ulama hanya satu, jangan sampai ada orang yang protes kalau Quran untuk memahamkan orang, kenapa ada huruf-huruf yang tidak memahamkan? Sehingga ulama di kepentingan, tentu kepentingan yang baik, supaya ada analogi. Analogi itu kiasan bahwa seperti itu mungkin. Kayak kita ngomong tadi, saya punya teman cerita istrinya A sampai Z. Itu maknanya apa? Cerita detail. Sementara A sampai Z ya tetap potongan huruf yang tidak ada maknanya. Jelas ya? Jelas tenan to ora? Ojo kok pepeh kowe malas berpikir terus Yasin, Allah alam ora roh. Lan aku yo ora roh gak Yasin tok sak teruse yo ora roh. Paham? Gayamu ora roh Yasin tok. Kalau Yasin hanya Allah yang tahu. Memangnya kowe roh liyane Yasin.